amatuh ing Bapak Kakang. Engkang kula Bapak utawi Ibu guru, sedherek-sedherek engkang kula tresnani. Sepindah sumonggo kita pacetaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta taala. Amargi kanti rahmat lan hidayahipun kita saged kumpul ing papan menika kanthi sehat walafiat. Mugi-mugi kita tansah sedaya pinaring berkah kautaksanaan lan kesehatan. Para renayang engkang kula tersani, ing wekdal menika kula badhe matur bab etika wonten ing kelas. Minangka siswa, kita boten namung dipuntuntut supados ngertos pelajaran, nanging ugi kedah nerapake tata krama ingkang sae soho ngajani ing lingkungan sekolah. Utamane ing kelas amargi kelas punika dudu namung papan kangge sinau nanging ugi papan kangge sinau tata krama lan pangolawentah diri etika yang kelas nggambarake piye awak dhewe ngajeni guru lan rencang-rencang kita salah satu kali pun wujud etika ing kelas yaiku kaping setunggal sergep midang guru nalika ngajar boten rame ngendika nalika pelajaran lumampah. Kapaing pindu mboten tetembangan utawa guyonan tanpa wates ing kelas. Sawetara siswa tasih rame-rame dhewe senajan guru sampun pangupas pengajaran, mboten namung kanca-kanca kang mboten saged fokus lan awak dhewe mboten saged lampah pelajaran kanthi maksimal. Suasana kelas engkang rame ndadosaken pelajaran boten efektif. Lan saged ngerugikake awak dewe ugi sanasipun. Guru boten saged ngajar kanthi optimal, rencang-rencang ugi boten saged sinau kanthi tenang. Menapa menika sikap siswa engkang tanggung jawab? mesti boten. Yen siswa kita mesti kepingin suasana kelas engkang nyenengake. Nanging kepingin seneng boten ateges bebas tanpa aturan kita tetap bijaksana ngelakungi suasana engkang asik tanpa melanggar etiko guyon sae nanging ojo nganti ganggu koncolan guru tebang api nanging ojo nganti ngalih ke fokus bebas nyarios nanging tetap nganggu sopan santun bebas main nanging tetap juga kebersihan lan juga ketertiban kelas Kelas engkang kondusif boten mau tanggung jawab guru Nangeng tanggung jawab kitos doyo Guru buatan saget mandek ke rame menawi siswa Boten ngajeni ketangan kelas mula Ayo kita sami-sami ngleruri totok rama Ngajeni koncolan guru Lan juga suasana kelas engkang kondusif Poro rencana cang engkang mula tresani Sumangga kita sami-sami nerapake -sami etika ingkang sae wonten ing kelas. Kanthi sikap ingkang sae, kita mboten namung dados pribadi ingkang langkung sae, nanging ugi saged dados telodo ingkang becik kangge sanesipun. Sinau ing lingkungan mboten nyaman punika tanggung jawab kita sedaya. Mekaten ingkang saged kula aturaken niki kita bijaksana dalam ing etika kelas satus ditusake lingkungan sinau langkung sae matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun mirengaken ngapuntene menawi wonten kalepatan asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh